alhamdulillah pemirsa wis rampung sing sari. Terima kasih atas doa-doa kalian. Iya pemirsa, alhamdulillah Mbak Rika selamat, anaknya juga selamat. Wis rambut gak lanang ya? Cewek Tenan sih dari burung Mbak, ijek anu adiknya ijek dimandiin pemirsa. Mbak Rika nih, tapi mau dokternya wis ngomong Mbak ya? wis selesai kabeh karek pindah kamar. Ya wis selesai kabeh. Dokternya wis maklum mau Mbak ya, selesai kabeh. Alhamdulillah lancar iki pemirsa. Karek pindah kamar. Arep pindah kamar. Cik menunggu kini ngarepe ruangan operasi. Operasi apa normal pode Mbak ya, sebenarnya selamat ya. Goyang-goyang Mbak. Yang iyalah, usah cek. Dia mau pode tegang apa Metu pemirsa. kok Anak mae. Nek maknane ning kono kae karo dhewe. Mbak Tini andani apa Mbak? Ngenteni panggilan suster. Ya pemirsa Arab anu azan sih ini. Tapi cek dimandiin sih ya Mbak. Disuntik sih kok. Iya lah, disuntik vaksin. Sih. Kurang menit Pak di mau Pak. Berapa jam? Setengah jam Mbak. Kira. Ya sekitar setengah jam pemirsa di mau. Jam 11.34 sampai 12.06. 12.06. Kira ya sing cungong tegal di mau tegal saya wis seneng ya Mak ya. Alhamdulillah Mak ya. Mereng-mereng kamarane Mak. Masih sembunyi Mak iki sampai gak turu di kuyon. Gak turu Mak. Angger aku mantep banget ambek diri berarti. Yo bos sekarang mulai siap brokoan. Brokoan berarti. Sopo? Sampai sing ya. Yo ngaku nang ngono. Brokoan iku apa Mbak? Yo bacaan syukuran lah. Oh iya syukuran lahiran iki. Nek wong kene dibacai pemirsa, nek ngono pemirsa piye? Bacaan syukuran lahiran ku jenenge brokoan. Nek wong Jawa Iya, bener Mbak kata Mbak. itu ini sing disebut. Oh iya. Hari-hari ini urung dimulai Mbak. Kayak wis ngobrol Pak Mun. Aku Pak ya. Sing hari-hari aku. Baca lah. Baca toh Pak. Baca. Orang bisa. Iya, ayo sing gede sing salaman di mau ya. Pak Nani ning kono soalnya dulu ning kene gak amat. Harus di pos ke desa. Hari ini wis sehat kan masa perempuan. Wis mulang sapa? Kowe Kemana kamu sih? Kamu sih. Makanya mulai sih coba Masih tuh, aku kan terus bisa tuh. Apa dulu tak kontak marah? bisa lagi. Semua cuti. Dia mulai bisa tinggi. Saya tuh tak parah kan gini. Coba? Anu parah lagi dia bisa. Nah, kalau tua nih. Anu kene driver sawah. Saya ya, kita kan tenang Mbak. Jadi barang. suwi menit. Mana nih kayaknya dia udah amat ya Mak. Alhamdulillah Mak ya. Baik, lancar, selamat, sehat. Sehat sama Maknanya ini yang anu pemirsa ke turu bodoh.
rumah sampai oh sedikit cuma apa yang misal mak tak kon mulai sih gitu tak kon leren sik nang omahku iya mak jadi nang arep ini mak Itu bacaan. yo enek bacaan nih mana mungkin enek oke itu namanya iya mak Raya. kayak bacaan apa di sini yo berapa foto mak itu sih tak nambahnya tuh wis leren motor suara mak gak turun mak turun paling sak siran yang ini pemirsa yang sih ini mak yang dibeli turun Rumah sakit yang memiliki terakhir. iya desa Turun langsung ya Raizo, terakhir rumah sakit turunnya kayak turun lagi. Itu sabar. Turun lagi kok. Sudah datang. Orang turun tanah. Oke. Oh maaf, tapi orang penak ini. rumah sakit mungkin ini pas pintu masuk pemirsa jadi ini yang lewat iyo oh mana pintu anu dia begitu lah ya nek pintu masuknya sing ngarep kono sing mburi kono pemirsa nek apa sing arep delok niku apa jenenge pasien Pasien, belok pasien. arep delok pasien iki liwatin mburi nek lewat ngarep iki yo celuk ya celuk mari kadung di mau gang maksudnya lali kebak ya mak rumah sakit jemput pemirsa Sudah saking ruang operasi. Alhamdulillah, matur suwun sangat ya. Penyakit, masih setunya. Sama penyakit. Matur suwun. alhamdulillah pemirsa ini mau cuma ini mau cik apa kata-kata nona mereka ini cik kena Masa pemulihan. pemulihan bius ini pemirsa alhamdulillah ya Cek menghadapi masa pemulihan. dia mbak T mesti suun mbak T wis bu Oke, aku yo, Bu. Mbak Siti ngantek gak turu. sampai gak turu deh ini turunnya nih kursi ngawasan Jenenge wong dulur yang ngene iki. kan pemeriksaan dia mau gak ketok mbak T Ora ketok yo. dia mau ana pemeriksaan wis berandan wis bertaandani bobotnya 2,7 mak Alhamdulillah. sampai normal. pemirsa Ya termasuk normal lah, kurang sih. Kurang telu. Itu ini parah. terus mbak gak iso berkata-kata ini berarti Katanya piye lah ya wis alhamdulillah wis sehat kabeh. Seneng campur-campur aduk, campur-campur terharu. Timbang dek mang tegang saiki Timbang wis dik mau wis pokoke saiki awake wis brol kabeh pikirane wis railing opo. wis alhamdulillah. alhamdulillah iya mbak berkati para pemirsa alhamdulillah iya Matur suwun ngono mbak ya kanggo pemirsane wis dungakne Wis ndongakno muga-muga wis saiki wis ketok cewek dadi anak sing salehah. Wis arek padha ndongakno muga sehat kabeh kono kene.
pokoknya wis sing terbaik lah. Iya Mbak Tio. Heeh. Dia pengen normal tapi yo Tinti ya gak bisa Tinti. karek anut sarane piye, anut dokter. sarane dokter yang terbaik. Akhirnya yo disensor mau pemirsa. Sementing pada sehatnya wis Mbak Tio anaknya sehat. Yes, Ibu ibu sehat. sehat. Wis kabeh. Jadi golek yang sehatnya Mbak Tio. Apa mak? Nena. Nena wis meren. Urung rene. Oh. Wes bulik Nena. Kami tak kayak umpi Nena. Nek saiki anu pemirsa apa? Nek bayi ini kuwi ijek dikek ning ruangan bayi selama 4 jam pemirsa. Dia mau sing oleh Kok iso serok? sing oleh ndelok ya orang tuane tok Mbak Teh. Heeh. Pokoknya si anak ora kabeh nang keluargane. Buktinya sing oleh ya umur aku karo Penting rungokno wis sehat yo wis, Yo, keluargane yo ayam. Bidan di ini loh, kuwi ngetan Terus, sithik pemirsa ya. katanya nang jaba. Kang Juglo Aku tok. gak iso serok. tak parane ning ngarep apa, Mak? Tak parane ning ngarep. Tak serlokno wae, Mak. Piye carane? Niki. Oh, ora bidan di Tanda ngetan saiki, sithik Dik. Dek. Dek, lali mungkin. Kabeh. Wis tekan dia. Sik tak serlokin. Sik pemirsa ya iki. Apa nyerlok tante Nina? Ampun Nina. Tante Nina mau ke sini. Wis perjalanan to. Aku ning omah kok. Enggak kalau ditolak lagi nang omah. Oh, OTW to. Tapi dia nek numpak itu cepet kok. Aja lah banter-banter. Iya, Pak. dari bayani. Wis mak iki wis tak kirimi. Apa datang dulu? Apa, Dek? Apa datang dulu? Wis video sapa kene ngandani ora iso video rek Ora wong. iso lagi mlebu tutup Cuma aku jeblos. karo penjagaan itu ide mau ning jero. Mau yo tak takoki. Engko dipotokno kan nek Ah, dhewe kan nek kancane ora limo. Anak itu. Ono kancane siji Dik ning kono ning jero. Ono siji to, Mbak? Iya. Ya tapi mau semangkon video Bisa ya sekolah. sukan. Maksudnya bayi ini bukan beda tuh gede kono. Ya bayi ini kayak kan bayi ini tok Mbak, khusus bayi tok Mbak. Lah iya penting gak Orang bayi ini gak tuane diangkat ning ngono jopo. gak. Nek ngandani ku lho gak disedekahno. Gak. Gak di Biasanya ki diangkat to. Ngono gak? Kuping kiwa, kuping tengen kok, kuping tengen nandan kuping kiwa komat ngono. Soalnya mau karo bedane kayak Kok dikek gak diomongi. dikek ruangan ngono kuwi. Kon ngingeti tak ngono. Enggak. Asli. Gak apa Mbak, sing penting kan wis Doae tak sing kandhani. penting terus suarane sama. Sing penting nyatu kanggo kono berarti wis. Ya wis. Yus pemirsa ya, terima kasih yang sudah mendukung channelnya 2R. Sudah dengar nih, motor suwun kabeh. Semoga kedepannya lebih jaya, Terima kasih banyak. lebih baik kedepannya. Oke. Selamat telah menjadi bapak. Oke, wis Bapak menjadi ayah. bapak ayah. wae mak. Bapak Mother, ayah, Pak E. Bapak. Jadi kai ijek arep ya. bukan father. Dimun pemirsa, jadi mau tak tutup dong Mbak. Orang wassalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.